tresno iki tulus kanggo sliramu. Yo mung ana kowe ning atiku. Spesial buat Mbak Sri yang lagi monitor malam hari ini. Kudu piye maneh anggon kumbuktekne tresno iki tulus ramong godolan. Wes tak perjuangke nganti bingung kudu piye. Pengen ku mung siji nyenengke atimu. Apa kurang percaya, apa kurang bukti. Kabeh wis tak lakoni kudune kowe.